Ya, DCA. Daerah ngendi ki Mbak Cici? Desa, kantor desa. Ngendi temu wo? Iki sing Boyolali guys, WC. Ngendi desa ngendi ki mau? Ora roh desa ngendi, guys. Ora fokus. Kebak pari-pari lho guys. Warung soto berkah. Pas tikungan guys. Pasake Mbak, desa ngendi Mbak? Udan Uwuh. Kanan apa kiri? Kanan. Dukuh ngerancah Udan.